Wah, kena to. Termasuk apa iki, Mas? Goreng gereh aku, Mas. Goreng gereh? Heeh. Jam piro iki kok goreng gereh iki? Ya wis rada wengi. Lah iki mangi pas lowe terus ngomah ya ora enek sego, entekan sego, kentekan jangan nonggo akhirnya. Eh, Nunut goreng gereh karo golek jaluan sego. yo alah. Ora masak. Ora masak. Eh, Napa men ya? yo ora. Ya sing penake ngono kuwi pancene. Lek luwe rene ngomangan ngono ya kan penak to. Eh, tapi ya isin jane ini. Terus Tapi arep dimasak piye iki engko? di sambel nyambel gereh. Oh, gereh digoreng terus disambel. Heeh. Wis mek ngono tok. Wis mek guru ngono tok. Duwe kecap apa ora? Engko diwae ukur-ukur ngono nggih apa sih pemanise ngono lho. Walah. Beh, Sambel gereh ya nek kecape to ya. heeh. Walah Tapi gak ngerti iki aku. enak lek diwehi kecap kok Oh, ngono. Apa sampean nganu ra tau nggawe kecap lek nyambel ngono kae. Ora tahu aku, Mas. Lah Aku yo piye? yo wis tak goreng, tak bumboni biasa ngono ya. Wis mek gur digoreng terus diulek ngono tok, Mm. dibumboni brambang bawang lombok. Iya, ya wis mek ngono tok. Lek teri wingko baru tak weki kecap. Lek teri Oh, enake duwe kecap. aku yo ora ero, Mas. Biasane tak wae kecap kuwitik ngono kae. Oh, alah, iya Tapi iya. yo bola jajal engko enake sing ndi. Lah ndi griye? Oh iya, aku mang ngriyen ning ndi iki lali lek nyeleh lho sian. Terus piye iki? Sik jajal tak delok ning ngarep ya, mengko tak cantol ning motor tak go kurung. Berat iki. Aku gampang lali ya Wah, tenan ning ngarep bakno. Ah, iki lho. Tuku piro kuwi, Mang? Iki mangi tuku. Aku kan ning omah kan nganu apa jenenge kuwi? Duitku kan mek gur gari 4.000-an, 500-an gecik-gecik pisan. Wah, yo Tak tukone gereh oleh nganu ki lho. Iki lho tak didoi. Oleh pirang biji ki Mang? 1, 2, 3, 4, oleh 5 biji. wis pas kuwi berarti engko. Jan masalah kok tenanan. Iki lho. Tenan griye. Dhuwit 4.000 ricikan oleh 5 biji lho. 5 biji gereh lho. Walah, kaya nelongsoman ngono ya. Alah kuwi apa-apa saiki lho mundak. Diomong Saiki sing ra mundak iki nganu. apa sing ra mundak iki? Apa jenenge kuwi lho, terasi. Wah, terasi panggah ya. Terasi panggal lek terasi. Iki ra apa-apa tenan iki aku goreng iki. Wes ra apa-apa, los. Wah, ngrowe potne lho aku iki. Tapi apa ya sing ora aku sing repotne kok ya. Aku jenis lho, aku nesu. Alah ora wis to. Lek enak ya dipangan, lek renek apa sing dipangan pancen yo renek kok. Lah iya. Hujan. Pas tenanan lho iki, Mang. Isuk mangan ya ngono golek 82 tak omong bakule. Iki dhuwitku klitikan 500-an luru lek luru ning gawangan iki mang payu apa ora aku ngono. Ora apa-apa, pokoke sik dadi wujud dhuwit lek muni ngono. Sementing duwe. Heeh. Oh ya bener wingi lek emas malah repot bakule kok. Wah, ya demen no. Lah iya. Saiki aku ora wani nyedek iki. Nyapa wedi Wedi ya kepletikan wi biasanya panas sih. Wah. Iki ora bakal meletik-meletik iki, mek gur pletik-pletik mek rasane celokit-celokit ngono lho. Alah. Ngene iki wis goreng-goreng ampriye bene wetenge ra keluwen. Lah kuwi mah anu ya ora kleru ya kuwi, Mang. Piye? Kaya ya apa ora bumbune dhisik ngono. Bumbune ya. Bumbune dhisik terus griye ngono. Jan mare aku ora tau tak goreng lho bumbune iki. Oh, ngono. Heeh. Lah wis sing bener piye digoreng sik ya? Ya bumbune dhisik baru terus lagek griye. Lah iki ku piye digoreng ora iki engko? Wis kadung ya ditutupne ae to, Bos. Beh, Sepenting enak ngono lho. wis ora omong lho Yohan. Mare iki mangkis sangke nganune iki wis nganu wis ora kepikiran wis bumbune iki mung digoreng apa ora ngono wis ora kepikiran.
Yo dilondo mek gur oleh piro to ki mang? Mek 5 ler lho. Sak gorengan pisan ya. Oh 4 ler heeh sak gorengan 4 ler tibakno. Berarti sitok 1320,5. Dhuwur telmen to lek mungan ya. Temengi kok ya. Aku mbah. Ini biyen sak ndas-ndase ra digerus ngono ya. Iya no sak ndase wong sing enaki malah ndase kok. Iya. Aku rung tau lho marai. Ki anggitmu kompor legend lho, Mas. Iki ya? Iya iki biyen iki lek ku tuku ket tahun 2008. Wah, berarti pirang tahun ya teko 2026 Iya lho ya wis 12 tahun. kepuncul. Muncul ya, Muncul. 12 tahun. Zaman kae regane mek 350.000. Saiki apa ya oleh to, Pak? Saiki enggak oleh, saiki meh 1000 Mas kompor sing model ngene iki. Lah, aku kayak tuku sing ora apa jenenge? Ora padha iki ya wis 3 larek kok. Nah iya. Saiki bakno larang-larang ya. Heeh. Sing murah apa iki men liyane? Terasi. Liyane terasi apa iki? Mosok arep mangan karo terasi tok. Uyah ya larang. Nek uyah iki anu iki mundak mek 1000 lek uyah. Mundak 1000. Heeh. Lah berarti ya sik duwe mundak berarti. Alah mangan karo sambel gereh wis trimo lho iki engko wisan. Heeh, tok. Sing penting mangan. Pokoke mangan ngono wis ra apa-apa. Jane mek gur Lombok Brambang Bawang Dulek ngono ya wis trimo jane. Pokok duwe uyah nara enak asin-asine ngono jane ya wis trimo. Ora kok kudu sing enak ngono jane. Ngaku iki maksud dino mek karo sambel lek ya. Masa Ora dijangakne karo bojoku. beh lah nyapa? Anu paling kesel paling wonge. Wes kesel dadine wis mogok masak ya. Heeh, mek goreng tempe karo ya goreng gereh lho Mang ya an. Yo an, Tapi sentak gereh arek tempene paling mek loro ke Mang arekan. beh. Lah iki mang rene men umpet ya gereh neh iki mang ya. Beh. Padha ane ya ini gereh ane. Kamang ya enak sambele tapi bocek enak ora sambel tomat. Sambel apa? Sambel tomat. Bala sambel tomat iki lah terus di gereh ni pas ora ngono iki men. Alah wis panggap pas. Ya. Gosong ra engko kegosongen. Ora. Gosong-gosong bos, engko gak enak engko. Masa? Ya Apa iya, ngene dintas? Ya wis nantasen. Ngene dintas ya. Heeh. Ya tak patenane lono. Walah. Yo yo. Begote ngopeni weteng ngene iki. Sak mene lho lokan. Iki langsung rono ya. Yo ditelek ngono sik no. Oh, telegane sik. Kono kan tinggi goreng. Jenek isine to emang. Heeh. Lah iya jenek bumbune no Iki bumbune digrongsong ning kene ya. Ya iya. Wis tampakne neh leno. Ses tau kompore. Ses tenan iki. Aku sampai gumun aku. Aku yang gumun Mas sampai ket mbiyen lho wis enek 15 tahun muncul yo ora iso tuku ya. Iki yo malah merendah nah lho yo an. Tenan. Wong aku rene iki mangke wis ngrowendah aku lek aku nganu wis tak melas-melasne kok. Wong ya sak ngesore melas iki enek neh sing melas. Tempone yo sik enek menene ya berarti yo bener yo. Di atas langit masih ada langit berarti bener ya. Iya lah, dia kudune bersyukur lho iki. Ya alhamdulillah masih bersyukur iki mangan. Wah, yo meledos. Nah, iya toh. Teh tenan. Ya omong bener kok ngene malah wedi nah aku malian. Ora apa-apa wi penak ngono bare. Beh. Apa gelem ae ngene iki. Iki cek suwe iki kok mateng ya. Wes, dilungkas mateng wisane iki. Lah ya aku selak penasaran karo rasane piye. Karo rasane penasaran ya. Penasaran no, urung tau nyambel gereh kok. Wis bar iki engko gek nganu, gek diulek gek melu mangan. Wis mateng kok bumbune kan tak pateni sik kompore. Wis mek ngono tok. Heeh. Mayar men to ya. Jan simpel tenan iki. Iki pokoknya gur modal
duit cara tinggi murah-murah ini modal duit 5.000 wis dadi apa jenenge? Wis dadi lawuh iki engko. Wah, 5.000 iki Mas sakmene ya. Lho, iki wis mek 5.000 tanpa uyah lho iki engko. Oh iya wis Mergo asin, wis heeh. gurih asin. Iki diulek nang kene ya. Iki lho. Weh. Ya Allah. Ya sini langsung dipenyet-penyet ngene lho mekan iki. Nek pengen rada enek gurihe mek gur ditambahi Micin. micin utawa apa jenenge wis sitoke jenenge. Masako. Heeh, wis mek gur Ki kuwi. enak iki ketok iki micin iki. Duwe ya, Pak. Nah, kene yo lengkap no perbukunan lho iki Lah. lho. Masako, kunyit, bawang, wis merica, Wes komplit. micin, gula, bubuk, uyah, wis Wis enak pokoke banget. ngene iki mang aku modal kurene mek betah isin wae. Wis betah isin nek ngono tok iki mang. Wah, sampean duwe ilmu betah isin berarti ya. Iya, asal lek ra ngono lek ra duwe ilmu betah isin nganu Berat. berat ngono. Ning dindi iso keluwen wae. Terokno aku lho duwe ilmu betah isin. Ya wis sesuk tak tak golek ilmu betah isin. Tenan iku iso nerokno ilmuku iki ning dindino nganu wae. Apa jenenge? Penak. Lek duwe ilmu iki no. Dipenyet-penyet tok ngene lho wis dadi sambel. Sambel gereh. Wis kena tinggi lawuh madang. Lek teri biasanya lu nggawe piye to, Pak? Ya wis padha ngono kuwi, cuma kan diweki kecap. Oh, ngono. Ae bumbune iki mah nyunduk tes. Nah, aku lek goreng mateng tapi ora mogok ngono kuwi mang bumbune. Masa. Oleh kuwi mang kaya mek urung mateng ngono lho Mas, aku mek diluk ngono. Lah biasane aku lho malah ora tak goreng belas, bumbune entan ngono Beh, kae. yo kuwi lho sing mari wetenge loro iki. Jarene nganu lek entan ngono kae iki nganu apa jenenge kuwi? Proteine sik akeh. Mergo urung mambu lenga. Apa iya? Oh iya paling. Tapi yo mbol lah. Yo sik nganu yo an. Isik awam kok Ngene ku doyan ora ngene iki kok engko. Yo engko tak jajal engko piye kok. Tapi kok aja dipahito lho ya. Omah itu panganan ra oleh kok. Seneni kok karo Gusti Allah. Nah, yo ngerti no lho yo an iki. Heeh. Wong yo nikmat ning donya iki mek gur kuwi yo. Jalarane enek iki mung yo kok Gusti Allah. Ning yo panggah enek lantarane. Mbok dilewatne nyambut gawe apa dilewatne kos apa ora yo yo. Heeh paling. Ya wis mek gur ngene iki lho Pak. Lah iki lho wis dadi lho wisan. Jajal segone ndang ngono wis mateng urung. Oh sanuke segone urung mateng. Oh iya. Biasa tak endangane sik emang. Tapi aku yo wisin iki lho Pak wisin aku. Temu wis ndung ilmu betah isin kok. Wis kok modal isin ya iki. Endangane. Mateng burung iki, Mang. Lha sik angka loro iki. Jajal bukaan. Ngene iki piye lek angka loro niki? Sret. Wih wis Oh. ready no, Bos. Wis ready Apa lho, tinteni Pak. dulu kan. Jajal ta. Ku lho sendoke, enak sendok mau delok kena to. Mulai bentuke ngene kayake wis iki. Apa kakan banyu memang paling. Alah wong kaket banyu malah ndak lunak. Wes mateng. Ya wis mateng kek ndang jemuk piring. Ya melu mangan Pak ayo. Yo. Sing di omah malah tak tawani mangan. Jan wis pokoke ilmu betah isinku ki kangge iki ning dinggen iki.
Coba iki tak nganu ya. Tak delehne kene sik Kene ya. wis to. Tak delehne kene ya ndi iki. Dur kene ya. Sambil oh, Pak. Wis bolo, terima kasih menonton video kami sambil pedas tengkung gak lor. Sekian terima kasih.